Sing anu sing mlebu paling mbuh watu ngono paling. Mari didandake sing keri lho suarane. Hmm. Nang lendi. Ana sing anu iku. Kebaut. Aku arep disalip kok ambek dikamu. Ren. Ren. Ayo malah. Tuan. Mau lucu ya. Pas aku arep dipalek kae. Gak pecah kabeh mbak, gak pecah kabeh. Akes de pirman saiki yo. Hah? De pirman akeh saiki. Dik. Mau pas de jundunan amu main mencolot yo. Weng. De jundunan dalan terus saiki. Tapi amu main ngene, wing. Entar lambu kecil. Pas jundunan dut. Wing. Kita lanjut sekarang. Wing.